يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. اللهم على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي بلغ الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي وارضى عن الصحابة، يا ربي وارضى عن السلالة، يا ربي وارضى عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا، يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا، يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزور، يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظنا وأمنا، يا ربي واسكن ناجنانك، يا ربي أجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد عليه وسلم. يا ربي وارزقنا الشهادة، يا ربي حيطنا بالشهادة، يا ربي وسلي كل مسلم، يا ربي وكفي كل مودي، يا ربي نختم بالمشافى، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي نختم بالمشافى، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الثاني وترجي فتيادي رأت العالمين، يا أهيل الجود والكرم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان وترجي الفتي جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول يا جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم. نحن جيران حرم الإحسان والحسن، نحن منك من ذي سكنوا وبه من خوفهم آمنوا وبآية القرآن أنوفة فينا أخوان، نعرف البدح وتعرفنا، وصفا والبيت يلفنا، ولنا الملا وقفوا منا، فلمن هدى وكن وكن، ولنا خير الأنام أبو علي المرتضى، حسبوها إلى السبا لننتسب نسبا ما فيه من دخل، كم إمام بعده خالفوا بذا أعرفوا بهذا الوصف قد وصفوا من قديم من دار والزمان، مثل زين العابدين علي وابنه الباكر خير ولي، والإمام الصادق الحافل وعلي ذي قوم القوم الذين هدوا بفضل الله قد سائدوا، ولغير الله ما قصدوا. ومع القرآن في قرني المصطفى طولي نجد إذا خفت من طوفان كل أذى فانجبي ألا تكونوا كذا وتسم بالله وسائل ربي فانفعنا ببركاتهم وأمن حسنا بحرماتهم وأمتنا بطريقتهم ومؤافاة من الفتن وأمتنا بطريقتهم ومؤافاة من الفتن وأمتنا طريقتهم ومؤافاة من الفتن. سلام عليك يا ربي عشان وجرتي حتى يجيرة العالم يا أبي الجود والكرم حتى يجيرة العالم يا أبي الجود والكرم. Ayo coba. Alhamdulillah gentenan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبحه الآفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله. حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب. خلق مخا وعظما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأني له المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآوك من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولا يعود أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خلفه من الأهل والأقارب. قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته هلة الوقار؟ وتوجهته بتيجان المهابة والافتخار، ونشرت على رأسه العصائب. قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai Diba. Dados kitab Diba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya, sing gadah Sohibu Simtid Duror. Alhamdulillah utawi sekabehane puji lillahi kagungane Allah al-qawi kang kuat, al-ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Ya wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget nguruse. Maksud wali ku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani wali amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi tur zat sing nuntut, sing golek. Misale Allah talibun laka khairan, Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata baksu. Al-waris zat sing maris. Jadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi zat sing paring. Mulane bahasa Arab peparing minhah. Dadi ana wong nek entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti entuk peparing. Asalibi kang iso dedel, sing iso ngilangi nikmat. Dadi Allah ya apian, tapi nek kowe saenakmu dhewe, Allah nganggo status salib sing bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini, Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa kainun, barang sing ana. Wal ba'ini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda, Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafasmu untuk apa, kowe ngidu kanggo apa, yang keluar dari fisik kamu apa, semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazahibi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mangane jare Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong, sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Lane jarene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurubus samsi. Wa yuwahidu lan ngijekno mentauhidkan hu ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami itu lan sing meneng. Jadi wong soleh-soleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu barang kabeh ya maca tasbih, wa zaibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata zaba yazubu zauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa doroba. Kados napa innallaha la yastahi ayyadriba maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi adlihi lan adili Allah asakimu barang sing meneng. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gampangane manusia yang aktif kadang meneng ya mergo fadli Allah, engko gerak ya mergo fadli Allah. Jadi gampangane kowe meneng ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwal ladzi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Jadi kuwi aktivitas ya kersane Allah, gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Mane ra usah mbok ketingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim te Allah dat sing bijak. Azhar kang ngetokno sapa Allah dadi ahikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaiban lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ra ndek dhuwit elek apa yo rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes, ora ndek apa-apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing ngersakno napa. Iku ajaib apa? Ajaib. Lah nek ora anake presiden guyon iku cek biasa, anak iki gedhe guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan tapi nak guyu. Kok banter napa? Lah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah iso ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh iku ya rada angel modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetep iso. Kok Allah tetep annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai wae napa. Bengak-bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya yes, ngono pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggap bae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pitarki pihadil kualibi ing dalem nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Ate manane kolab tu haikal, haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Ya tak warai ben dadi wong alim, ya donya iku mesti ana loro, ana hakikat napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkoptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Napa hakikat dan zahir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire ya ora ana ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nazaril aini. Hakikatnya ya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, apa sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbi ati yahsabu dzum'anu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qawali. Nah, itu dasar ilmu tafsir, nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya napa? Ar-ra'i yang melihat ya, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah ngistilahno ora kok faiza asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu Ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu gharibatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nazaril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikat ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i yang melihat. Wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum. Karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kaya wong-wong ndarani kuwe, wah santri-santri ku do hafid, ai fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al-khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita takoki, apa Zaid itu hafal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik, keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang bener apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha taghrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ana hakikat, ana zahir. Ya lan zahir jenenge fi nazaril aini. Lah mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua, lebih mudah daripada memulainya. Itu fi nazaril aini, karena mengembalikan kamu, kowe wis matek, jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumal ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis fi nazaril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah, kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi fi nazaril aini tentu menciptakan langit bumi luwih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Fi nazaril aini atau fi nazaril makhluk apa? Fi nazaril makhluk, dalam pandangan makhluk. Wa illa inda Allah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwih angel. Angel gawe kowe cara nurutane. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kon kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah iku kabeh gampang kun bayar. Untuk bojo elek iso seneng iku angel gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Lha iku butuh kekuasaane Allah. Mestine kan kecewa terus. Tapi lah yo seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa unik. Dadi pangeran. Yo kabeh pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe delok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pikiran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung, putih cempek darani ayu-ayu. Ya, tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoke ning ilmu tafsir ana kaidah, sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Enak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kaya ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario ya harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman. Maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain di bangunan. Itu kan kamu tahu, sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film utawa cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Jadi kalau usah iskal kok wong modern, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora. Ora ono hadis, sing bener ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh cangkeman oh. Ora cangkeman. Wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam wa ba'da Sis wa ba'da Musa wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak ini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawiyil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti enam pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon bisa di pohon kan. Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Berarti ini kan mahallu nadzarika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamitslihi syai'un tapi coba bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dinar tak gaekno bumi. Terus umat-umat sing pidol ngene iki digawe, engko piye nek sing nak nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah wong bulet-bulet. Wis kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nak ora paham ya kebangetan ora. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling gak kan nak didelok Nabi kado, wah semangat. Lah masalah ora paham terus ngono ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat. Kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi ora usah dadi santri, dadi kiai, nah paham apa? Ya, jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhanane kok angel. Mane ngaji to ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Inda wa gak ana barang ghaib. Inda wa zahir kabeh, mar'iyun kabeh, maklumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mulane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong lho. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya wis enggak paham ra paham enggak nggih. Niati nyenengno guru. Dadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan ya paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok model apa? Nggih. Ya ya pokok pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih. Engko tak istighfarno lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Ke Allah iku dat sing apian. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk diurusan mbek pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo hakku wa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Lah ini urusan mbek wong, wah ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodhok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Lah nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waktu urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ben nak sing kula mati sing hisab sinten?" Kanjeng Nabi ono lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisab ya baik-baik saja. Lah nek sing ngisab polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadzal arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ya ora tau tak kei dhuwit, Allah ora tau tak tulungi, justru selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya, jadi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah jimen kula mati sing hisab sapa? Allah. Bagus lah, mulai nih, santai. Kanan terus Nabi. Berdu, piye maksudmu piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan ana majikan mbok rewangi kayak kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Meloroan ketika Allah gawe aras kan yo ora. Ayo jajal kita tahu meloroan bangun langit kan yo ora. Terus kowe nguntungno agama yo ora, yo tetep dikai mangan, dikai ngombe, yo dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah warahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa itu apa? Enggak ada kan? Nak merusak iya. Oh, boleh dipangan oh. Ya tak malahnya bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang hisab Allah. Lho wis bareng wis. Nabi ku penasaran. Piye kabeh? Soalnya. Bedu ya rene. Maksudnya piye maksudnya? Terang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku nut ya mazhab. Hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang hisab saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang cek ngaudit atuk pangeran, yakin dong. Wong tuamu nak lagi mangkel, podokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang cek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondok 6 tahun tiba dadi ning ngene. Allah ora ngarang ngudat-ngudat kowe. Lah kok Allah ngudat-ngudat piye? Wong wis pirsa aku bakal gak hafid. Jadi orang ngarang ngudat-ngudat kan wis pirsa. Masuk wis 10 tahun yo ilmu motok kene tok. Kan wis pirsa. Tapi nak wong tuamu kan harus dikhayal lho. Mondok 6 tahun dadi khotib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah ora kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono itu wis biasa. Sesuai rencana Allah. Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget, santai wae apa? Santai. Ya wis ayo saiki wis seneng dihisab apa dihisab wong tuamu. Hisab Allah. Lewat malaikat apa langsung? Ya sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur, napa? Sing syukur, suwe pangeran. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih, manane muh sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku. Iki lho antut. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Antut apa? Pokoke wong Arab nak darani kene iki zira, nek mulai mriki niku antut. Wa urukon lan pira-pira napa otot, walahman daging, wa jildan kulit, wa sa'ron lan rambut. Wis iku lafat-lafat sing nggo nunjukno senenge ning pangeran. Binaz min kelan susunan muktalifin kang serasi mutarakibin kang saling menyusun. Jadi gamane semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soalnya kabeh iku indah. Kabeh iku indah. Ya kira sembayang nak cara kiai-kiai nak mlepuk iku jarene. Bayangno misal ira madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang saleng-saleng pinter bayangno. Piye bayangno nak ira madhep wah nak udan yo ono. Sing ape bayangno ngono ku ya sapa. Wong pengen ge macam isor iku wis didesain ben sempurna kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. Wong nganggur-nganggur ribet. Memain sanging banyu dafikin kang dafik, manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung. Yakhruju kang metu apa mak min benisbi antarane iga wa tarokne antarane napa sulamne punggung wa taroi lan tulang iga. La ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian. Yes wa Allah anane karim, apian lomo jenenge karim. Basa to kang gelar sapa Allah li khalqi maring makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah. Wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kan syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe, zaman wis tuwek yo ngrumat kowe, ribet-ribet wis ribet. Wah, hubungan mbek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa qakaramihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi. Yes. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi, Allah memberi, Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong. Wong ora iso syukur. Wong puluhan tahun tiga Indonesia sejahtera. Ngono musibah dilingi musibah ini gak fair apa? Gak fair. Tetap nikmati Allah akbar wa akbar, jauh lebih besar dan lebih banyak. Yanzilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalem saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya wa yunadi lan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun. Sapa ge pengumuman, sapa cung sing gelem istighfar, sapa cung sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin. Tekno wong tenan. Hal min salibin, ngono apa ora piye-piye. Santai wae. La tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Be maksiat ya ora piye-piye, ge taat ya ora piye-piye. Pancen Allah iku Al-Qayyum, zat yang berdiri sen. Cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok, cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ngono iku ya ora apa-apa. Lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa kodok subuh, padahal ya krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung salat kabeh. Kiai ini mau ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil gak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Jebule santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Iya, santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya ini, pas kiai ini didolani mastere, suhune. Terus dikandani kiai ini, yo nek iku bener santrimu. Oh, nah itu bener santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah nggak langsung jumrega, nggak langsung bangun. Tapi nak aku sing ngurah langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula ki Madura. Ya piye Madura sing insaf cerita kula. Terus jare untungnya kiai ini mau pas ana suhune dadi rawani ngamuk santri. Wah, nek iku bener santrimu. Terus jare kiai suhune, iku santrimu iku saleh boyongmu salim. Ah, ribet. Ya ta yo ngono. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Yai. Dia akhirnya waduh mata ada Lah padha kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho kiai misalnya ngene, Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Oh, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ora harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetep luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini iki kedaftar dadi umat itu ora. Wis mbok didaftarno wis didaftar. Alhasil kita ben tambah mahabbah ning Allah ben Nabi Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu, berhubung nasab napa fa unila. Mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Falo ra'aita mongko lamun ningali sira al khuddam ing pira-pira pelayan kiaman hale sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira dramaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa qad jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ora sing ben tobat wa khaifun li nafsi yu'atib, ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modo wa abikin minadz-dzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sajane wong saleh ngono iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nek niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah, muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk. Sebenarnya sesuk ora terus malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi yo ngono ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane sesemangat. Aduh, ribet musa wong-wong amatir ini seribet to kan. Lah ngono ku pangeran yo ora piye-piye, ya kan. Pangeran yo ora piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja to. Nanti 6 tahun 7 kali pondok ya santai. Wong tuamu sing geger apa? Karena ndak sebaik Allah. Napa? Wa hakul adami iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamaha. Pangeran iku gampang. Enak bae urusan mbek pangeran enak. Mulane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowan tes. Roh manusa iku pusing. Pusing-pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfar ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar apa kafun nahar ya penyegahan warina duyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoyahib hoibah maknane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya si siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyulal hoyahib. Duyul jama'i zailun zailun ku akhirus syai. Mulane kados sarung ngeten iki sing ngisor jenenge zailun napa? Mergo akhirus syai jenenge apa? Zail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqat fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya sing istighfar ya kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan ya kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metuhi sapa wong akeh ridhol mahbubi ing ridhone zat sing disenengi. Walam ya'ud ahadun lan ora bali sapa ahadun al-qami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ana sing lakoni. Lakoni lho cung-cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan paling gak iku tau nglakoni. Dadi nek ketemu malaikat tahu nglakoni. Ngati ngawur dadi. Ping piro pisan tapi tahu. Lah ora tau blas ribet ya lho. Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ora niate eling, gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran. Terus pangeran dilibatno. Asline ya ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti elinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ribet. Ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh difatihai nggo apa? Wasilah jare malaikat. Aku ora ben rabi sampe kowe. Mulane eling pangeran se, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran se. Pancen ijazah Nabi asine ngono. Jong kowe eling pangeran se dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah, pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi bileh dul. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah ta'ala. Kelawan mau suci Allah ta'ala. Ya jadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma kelan suci Allah ta'ala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaane Allah iku raja sing aujad kang mujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah. Qabla yahluqa jeringe gawe sapa Allah Adam ing Adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minat ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi? Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minatini saking tanah Allah iki kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti gawe manusa kok pasir ya ribet to. Ya misale kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Dadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya cek utuh kok pasir hancur kabeh. Ngene wa aradalan mentokno sapa nabi, arada mempertontonkan sapa nabi, mempertontonkan sapa Allah wa aradalan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajalul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan batas Jumadil Kubro, misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujudat di Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibakas qila huwa Adam. Nggih kula nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kula nu ngaji berjanji kan ndibak ngene iki ndibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ora khatam ya mau macani sampean khatam bengak-bengok wis. Pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuhno pengene. Jadi Allah ini Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan, jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaan. Ya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamislihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa. Skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat yo pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok, mondok dibangkon ngarit, macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ono sing mondok ben ngalim, ono sing mondok ben dadi mubalig, ono sing mondok ben jaduk, iku pirsa kabeh. Ora ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk, rambutnya gondrong, iku pirsa kabeh. Iku pirsa kabeh. Lah aku kon lanang ya ora iso, nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki ben diarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena, paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi ya sini rugi karena cara pandang orang beda. Aku celing cilik kula nek ana wong jaduk iku terkenale rambute iku ora tedas dipotong. Akhire kaya adus dhisik mitose ngono, aduse pendak syukur ben jaduk. Ya iki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik iku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakno Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Lah iku malane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi kila den dawuhno maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula paket tenan nih, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu ta Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu te Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo ora Adam. Kila didhawuhno huwa Nuhun, apakah nur itu Nuh? Kala jawab sapa Allah, Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju slamet sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam. Wa yahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang minal ahli cek keluarga wal aqarib lan kerabat. Sing masyhur ya Kanan mbek bojone, napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok iku bali lho, malaikat ya men takok. Nah mboten Adam napa Nuh niku? Ora, Nuh dhewe wis slamet ya mergo Nur Muhammad. Paham? Nah mboten wonten Ibrahim sing takok ya brengkel saja takok. Paham? Dadi wong brengkel iki wong takok wis kunane kuno, macam malaikat wis kadung takok kuwi brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten to Gusti? Ora dekne nebak-nebak sik. Ah sono malaikat ribet, malaikat yo kadang ribet. Malaikat yo makhluk kadang yo piye pengetahuane kadang yo piye ora pas. Wis ngomong jo kowe kualat nek wis. Lha kok Gusti. Lah awal ge tebak-tebakan nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial apa? Ala saqil arsy karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa saka-sakane aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak Adam niku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe slamet barokah nur iku. Ya urung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nak ngoten Ibrahim. Gak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to Gusti? Ora menebak lho. Ribet e malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing pokak takok. Pokak takok sapa? Aku rawani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas. Nah ulama dikai hak. Jadi ulama sampeyan niku nek mlebu swarga iku pangeran dikai hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Kon mlaku-mlaku sik. Dene nek ora rencana golek iku ribet. Ribet. Kila den takokno apa ngene? Huwa Ibrahim, nek mboten Nuh, pertama Adam ya, nek mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Kala dawuh sapa apa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim uti Ibrahim bi sebab nur, ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuk bihi kelawan nur iku taku dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjatu hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku sik eling mbamun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iku iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah nur iku. Cek bantai, kila wa Musa, nah wonten ra Musa. Jadi malaikat ngono kok ono, dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksudnya dene kan. Wah, ya berarti Musa Gusti ngono dadi dene sik. Ah, ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku ya anak Musa dulure mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa serodok member tapi ku dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhatim. Musa iki sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nah wonten nggih Isa. Saya ning kene jelas ra ono kowe, gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Kila wa Isa qala dawu sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bi lan Nur Muhammad. Wa tawi nur iki bene nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku sak pangeran ngendikan Isa, yo ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah di ya. Paham nggih? Dadi wis mirip wa bene nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat idep ambek wong. Lha iku jenenge apa? Wa mubasyirom bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lah iki lagi jujur kila faman mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al-karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho. Hu ing iki lan nur bitijani mahabbah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiyang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Nah, semana asoba yo ikatan, maksud ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tenderu nabi niku nabi istakhrartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Ghalib sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Lah nabi iku yamutu kamudut sapa abuhu abae nabi wa ummu lan ibune nabi wa yafulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbae nabi. Suma amuhu mongko nuli pamane nabi asyaqiqu Abu Thalib, paman kandung. Akhirnya Allah jawab, ora iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Ghalib. Mane iku mbae nabi. Terus sejarah iki nabi abae kapundhut, ibuke kapundhut terus dirumat. Bae bareng bae kapundhut diruman pamane. Terus di umat koyo kowe-kowe sing arep-arep syafaate. Dan nek terus di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tahajud ra gelem, kon kiamul ra gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen gitu ora berakat wis wae cek. Ya dadi iki cerita niki sanad. Jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota, biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nek Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir Kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ana barang binadzuril aini, ana dzuri hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, nyebut Mbah Karim, nyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laula ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad, saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggon di bumi kan. Akhirnya Allah nggih bumi si. Tapi tetap Nabi mahallu nadzurillah sing dadi pertimbangan utama. Ya iku belane ana ilmu dohir, ana ilmu hakikat. Yes, iku gunane pasanan iku. Tapi sing nerangno cukup kok bolet mesti bulan ya. Dadi kena makome wong tuwa ora usah melok nerangno, engko dadi ribet ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain areng senterangno tenanan wis pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lha iku piye? Kila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya apa? Maksudnya piye wis manani dhewe pokoke ngono. Qila wa Adam. Nah jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertanyaan. Sama sih ingat saya pernah ngaji Mbah memang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo dong waca-waca qila huwa Adam. Ayo gantian gantian. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قيل هو آدم قال آدم. قيل هو آدم terus wakaf sekolah. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به أنجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب. Jadi sana nggih maose diwakafno satu-satu. Qila huwa Adam. Mergo qaile iku as-sa'il napa? Qaile niku as-sa'il penanya, terus qala niku mujawib dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling gak ibu-ibu paham ya. Pokoke macane qila huwa Adam waqaf napa? Terus qala ben keren napa? قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته خلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والافتخار فنشرت على رأسه العصائب. قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه وينقله جده ثم أمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. كل رجعنا لكل خير فسامع الفرع والأصول. كل رجعنا لكل خير فسامع الفرع والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. لك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل.